Mas Budi, Piye? iki arep bodo iki lho promone mbok kekne aku iki apa iki promone? Promo lebaran. Iya to. Ya lah, paket hemat, Mas. Dua barang cukup 3.200.000 ae. 3.200.000 lek Iya. lho. Endi barange? Nah, iki siji tak kei 3 pintu tarik, bahannya full kayu jati, Mas. Boleh Mas Budi nek gak jati gak usah kok bayar. Bahaya ki warnane kombinasi hitam natural Mas yo. Biasa. Iya, mending nggih. Heeh. Sapan full. Oh iya. Kayak dua laci, Mas. Oh iya, nek lacine barang. Iki eneng sap-sapane nek. Oh, yo mending wis finishing ki Mas yo. Ya, nomor siji ya. Iya, iya. Oh, iki lho. Dua pintu, bahannya full kayu jati. Oh, iki kembar Mas yo berarti yo. Kembar. Kembar yo. Paketnya Mending hemat, ya. laci pisan, Mas. Oh iya cocok ya. Piro nggih Mas? 3.200.000 ae. 3.200.000. Iya. 3.200.000 ki nek kirim ning Probolinggo no piro Mas ongkire? Tak terne gratis sokir bayar COD. Kurang penak piye jajal? Lho, gratis ongkir? Ya iya to nih Mas Budi ge. Bayar COD? Ya panggah no. Kok menak men to Mas? Ya gak penak ya gak. Kene Mas Budi jadi. Oh iya iya berarti Piye? amanah Mas. Berarti Yo, nek COD iki pol, ngono lho, ah, ada ah. uang ada barang ngono kan lho. Ya iya no. Heeh. Lha iki pemesanane piye ngene iki Ya terusan? masuk biopropel Mas Budi Bebunitur ya toh. Heeh. Di bawah biopropel di bawah titik mi to. Heeh. Dilewek satu kali terhubung karo Mas Budi langsung. Oh ngono, Biasa. langsung Ah. terhubung karo Mas Budi ya. Iya. Oke, harga berapa Mas? 3.200.000 Heeh. terus gratis ongkir area Jawa Timur, Jawa Tengah, Jogja dan Madura bayar COD. Oke, siap. Ini lur warna kombinasi 3 pintu sama 2 pintu lur. Harga 3.200.000. Langsung diatur